kotak. Ayo.
Oke. Mas Eko. Yo. Isu, isu. Monggo bapak-bapak panitia. Ho aku, ho aku, ho aku.
lulu. Ho ah ho. Matur nuwun Mbak Dewi, kripik gedang, kripik telo. Yo, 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 yo. Aduh, aduh, aduh sayang. Oh, ya, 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 ya. La la, la la, ya yo. Iya, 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 iya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren tata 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 neng jaga kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang yo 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 yo. Buk kaene banwati wiwit biyen kemeko saiki yo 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 buk kae kebak cita wayah bengi nganti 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 Kakak Rino 1 2 ya. Lanjut, siap Bapak, sampun siap nggih. Aja datan sakjroning ati. Datan luntur. Datan luntur. Saya marati. Ayo aku kowe dadi garwa. Aku sayang. Para galeri ning gubuk asmara yo. Ju, ju. Ya ya la la la. La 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 la. Satu dua goyang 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 goyang. Ayo Mbak Jale. Yen lewat aku kelingan. Gubuk kae. Gubuk kae. Biyen aku Hey hey. ning jaga La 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 la. tulisan warna abang tanda isih prangan. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Jenengi gubuk asmara. Iya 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 iya. Gubuk kaene banwati wiwit biyen kemeko saiki gubuk kae kebak
juga mengucapkan selamat datang buat para tamu matur bandukun. Sugeng rawuh. Lanjut. Cadetan sakjroning ati. Datan luntur. Datan luntur. Saya maati. Tata tata tata. Tata tata tata. Aku gawe gede Lali janjine. Lali janjine. Lali janjine. Ayo Mas Majo. Mendapatkan informasi ini juga buat ibu-ibu dapur yang di belakang nanti minta lagune campur sari sing gayeng seragenan nderek mawon. Ini acara sehebat apapun tanpa didukung ibu-ibu dapur tidak ada apa-apanya. Ini pokoknya bar iki aku pasrah karo tukang keyboard. Oh, lanjut ngono. Lanjut. Oh, nggih. Janjane kowe ning ati gelagamu saja nyupriyani hatiku sejana gawe kancan karo wanita liya. Lanjut manis manis ragenan manis. Oh yo yo. Kita minggu tak tunggu kowe ngajak ning taman.
kadang dandan kowe ora teko Nah, sekarang coba Bapak nyanyi sendiri ayo. Saya mau tahu loh, kok liriknya iki ger ning dalam hati ngono lho ya. Ora apa. Aku bingung ini. Nah, Pak. Pak, ngono lho, Pak. Janjane kowe ning ngendi? Satu aja, Pak. Satu kalimat deh, Pak. Ayo. Janjane. Janjane. Ayo ndang, Pak. Janjane Masuk. nangen Gelagatmu. Lanjut manis. Yani Oh, ai oh. atiku jatuh Buat ibu-ibu dapur manis ragenan. Lanjut. Oh, oh, ai oh.
Oke, matur nuwun. Kandhani nyanyi ora apal ora apa-apa Pak sing Pokoknya Pak De. Oke. Yang penting kita bisa menghibur intermezzo, goyang regeng, campur sari temu rasa Indonesia. Roll! Pokoknya Pak De Yatno terus. Kencur kowe ngopo kerja? Temu rasa. Action! Ya ya la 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 la. Aduh aduh sayang. Mangga Pak De. Masuk Pak De Yatno. Liwat aku kelingan. Matur Yatno HE sik no. HE iki saler. Tetetan sakjroning ati dadan lutut saya merati aku kenging dadi garwa merga
Iki bablaske podang podang kuning. kuning. Nduk Cahayu Mbak Iya, Eka. Mas. Ini lunak fleksibel, konco-konco temu rasa juga kaderan keluarga besar dari Betawi. Nanti minta lagune ayam jago. Ayam jago. Oke, Isih yuk. ono to sing njaluk. Yang di belakang Nduk belum masuk. Nggih. Monggo telaske Pak De. Catatan Mak De. Caketan sajroning ati Luntur kaya merak ati. Aku kowe jadi karo. Podang kuning kanca-kanca. Lanjut Bude ayo. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Tak deyang sedang. Goyang yuk, goyang. Esok awan. ngomawen ora rasa Ora krasa. Keluyuran sing tak Golek sing tak sayang Jangan kali desa Kae. Seret ireng tak sawah tambah Manisé Ibu bunga yen nganti dadi duwe ora bakal atiku kakiwani yen dipodang akewe ati kepanan ora mentung atiku sansaya tak senani sulbika bulune bedo Oke, matur sembah nuwun Pak De. Dadi wanita ora ngopo aku iki gone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati tatu ora bisa ditambani pati ora bisa tak
rasa tresno